Uyung badhe. Rembulane keploke metu iki, keploke metu iki piye? Ya ngeten iki sing apik niku, keplok tanpa harus disuruh kowe iki elok. Tepuk latihan nih. Kecuali nih, wah elok kuwi suarane tepuk tangan, nek ngono kuwi kepaksa. Iya. Sumunar dadari lintang lintang angin bagi tawa ambek mas bar 76 ganti sampurna luah pating kale biar jayane wanji ratri was larut suara angin sumribit medit anak kodok ya mas anu mas, cara ngin kulau ini kok apa? Apa ya? Kentus. Senes mas. Apa? Nek soronggenku, oh ngene iki jenenge saru ya mas. Senes kikuk-kikuk nih kok? Senes, senes. Oh. Ya tunggale-tunggale. Okay. Kentu nek soronggenku. Ya kuwi. Ya jenenge kuwi kok arep diganti apa. Iya, iya. Kentul. Kentul. Tan sanggeh kirit mana wong kang nandang uyung ke taman loro asmoro kusumo wilangan songolan kali mugi welas mring kula jangkep sak langgamipun mboten iki aku kersane Mbak Fitri ya. Oke, siap. Yo Mbak Fitri. Sembah nuwun Mas Putut. Thank you.
kanca-kanca ya Nayantaka SB termasuk YKS kira ingkang nimbali Pak Nardi. Pak Nardi. Wis pirsa Pak Nardi. Aku. Heeh. Mpun. Sendi. Pak Nardi ingkang menika? Wah, iya. Nek ibu. Ibu sinten kalau mau? Mosok urung ngerso. Ibu Nardi. Oh, lah iya no. Iya ta? Pak Nardi to? Heeh. Karo Bu Nardi to? Heeh. Iya, sing ndi? Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya. Bu Nardi kang menikah. Aku kira lho Mas. Lah iya, ngerti ra artine werdine Nardi nyun pangapunten. Saka huruf N A R D I. N N nikahake Kang Putra Mas Fajar Mbak Indah supaya sakinah mawaddah warahmah. A A aku iki akhirnya teman dan kekalih Mas Fajar Mbak Indah putrane Pak Nardi sekalian Pak Darso iki menikah dan semoga sakinah mawaddah warahmah. Iya P. Iya. R R iki nyun ngapunten ra mikir probio lan apa ndenga sing penting putrane Mas Fajar karo Mbak Indah iki iso sakinah mawaddah warahmah. Iya. D D D iki saka tembung donga. Donga. Donga memuji rinten lan dalu muga-muga Mas Fajar lan Mbak Indah kuwi sakinah mawaddah warahmah. I I omonga sakinah. Ayo. Ayo artine ya kuwi kok. Lah jenengan iki tiwas laku gagas seram. Kok yo MC kok yo mletik men lho. Lah iya kaya iki. Diguyung iku lho. Guyung mau telat. Iki. Se biasa nek dan jajal delok-delok balen ono Mbak Fitri. Kikuk. Lah kok moke. Ya urung-urung kok se. Nek biasane nak kikuk. Saiki dibalik kukik. Kukik, kikuk. Dicek padha. Dicek padha. Sekesane legane kono ya, engko nek pengen ngerokok, pengen apa njaluk nyuwun neng bose no. Wong urip kowe megap-megap kok aku. Amin tak dongane amin ya Allah. Loh, Mbak Dek sih nanti. Neng ndi? Malan. Oh ya wis, jek keplentingan. Kepentingan. Yo, yo kuwi. MC-ne mumet. Mumet. Mumet iki. Mumet. Mumet iki di mumet. Mumet kuwi iki bener mumet. Mumet. Mumet kuwi saka tembung mumut selamat. Selamat. Nah, iya. Matur nuwun, Mas. Iya. Lah kita atik dina iki nggih. Dodok ya. Dodokku. Iya, ngenteni aku to? Iya. Lah nggih, dereng kula catet tok Mas. Kula wau pun dislabari yuk. Dek wingi sanjange tanggal 21. Lah Mbak, jenengan mboten beruntung ngoten lho. Lah, oh bisa aman bae tanggal 21. Kowe dikandani urung? Tanggal pira? 21. Aduh, urung itu. MC-ne niki napa udu, Mbak? Tanggal 21. Iya. Sesuk kuwi. Udu. Lah terus? 21. Bulane. Mei. Bulane Mei. Tahun. Tahun piro? Ya tahun sesuk kuwi. 2000. Wah sepurane sori. Tenan Mas, Mbak Dwi menika badhe kagungan hajat. Mbak Dwi ingkang ngagem tanggal 22 Mei. Tahun ngajeng. Nyun oh tahun iki. Ya sepurane. Nyun ngapunten mohon maaf niko mboten saged sowan. Lho ora iso. Aku kuwi pas barengi kuwi acara ning Istana Negara. Acara apa? Wlo piye kowe kene kono? Pidhato ngono. Wlo lo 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 lo. Istana Kenegaraan. Wlo lo lo piye kowe ora mudeng. Aku karo Pak Jokowi iki termasuk keluarga. Oh, keluarga. Aku masuk kamar Pak Jokowi, masuk kamar kamare Pak Jokowi. Sudah pernah? Kuwi aku nyampak Pak Jokowi langsung kok. Keluarga. Keluarga. Keluarga ngono kuwi kok. Oh. Iya. Lah iya. Aku njegur kamare Pak Jokowi iki langsung Pak Jokowi ngendikan, "Keluarga, keluarga, keluarga," ngono kuwi. Oh, karepe iki metu ngono lho. Oh, yo ora ero. Ayo Mas ning mburi. Arep madang meneh, Pak. Tak
ngekrek. Tak kira nek armadang neh. Ayo. Yo. Pokoknya nek kowe ora ora dijawab, kowe berarti yo kudu rezekimu ya Mas ya. Yes, aku urung beruntung ngono ae. Kowe yo nari Mbak Dwi. Ngersane napa Mbak Dwi ngono kersane dijawab cing nggih. Wah isin aku Dwi. Ora apa. Kaya biasane kae lho gek. Yo ngapunten Mbak Dwi wong yo sedaya meniku semua. Ya kabeh iki semua ya. Gek weteng ki perut ya Mas. Ah iya weteng niku perut sebagian niku salok niku. Yen pangapunten menika nggih gandeng sarehne nek utang to. Utang, bang, kula biyen duwe. Kanca-kanca menika utangi bang nggih kathah, Mbok. Nyuwun ngapunten menika ngenteng-ngenteng utang bang kula sak kanca. Ngenteng-ngenteng. Lha nek ora kok ya. Pokoke kang mbaken benjang semonten lancar. Amin. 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 Allahumma amin. Dawuh lagu napa menika Mbak Dwi? Ngersake napa? Lagune napa? Jangan bilang ini menikatimu. Mboten ngerti judule, Mas. Dadi ati. Dati saking hati. Ibu sinten menika? Bu Meni. Men. Oh, Bu Meni. Bibar Nangga Mas Slamet. Nggih. Lah aku kok ora mbok jamet. Sok semono kuwi iki aku critane kowe kowe ra ditimbali Mbak Dwi. Aku karo Bu Meni iki sok semono iki nyang Jakarta. Nggih Bu nggih. Sok semono nang Jakarta karo ini tanggalnya nek ora kleru tanggal 22 nih Mbak Mbak Dwi. Nek Bu Meni menika tanggal Selangkung. Oh, no. Bulane bulan April. Oh April. Neng tahunnya urung genah. Kok urung genah toh? Ayo mau agak diselabari ngono Geng siap. Ya insya Allah. Mungkin sedanten keluarga menika sehat. Amin. Rezekine pun lancar. Amin. Berkah barokah ya Mas. Amin. Insya Allah engko nek kanca-kanca nayan taga saged ya kasuwun dereke. Wadene repot ya tak aku dhewe wae ra masalah. Oh seneng kamu. Nek dijak gelem nek ra dijak ngersula. Lah nek repot, pitik nek piye maksa wong repot. Nek aku ra dijak tetep mungsuh kok Mas. Yo. Niki MC kondang Mbak Fitri. Oh ngeten. Kula ngejok perang tahun ra tau iso. Isane ya gurawan iki. Lah niki MC pilihan kok. Wo, kandakno nek kandakno. Pilihan terakhir. Yo pilihan terakhir. Berarti ora nek liyane no. Yo. Lah iya, lah wong MC kok ya jam pira mau tekamu? Coba. Jam 10:30, jam 10:15 lah, 10:30. Lha kowe kok ngoneni saiki ngene. Nek jenenge aku iki kelingan omongane wong tuwaku. Piye? Kuwi rak critane aku teko jam semono kuwi iki rak aku kawanen. Kawanen lho. Kerinan. Kerinan. Lah nek wong tuwaku iki mbiyen ta semono ngene. Wong kok gaweane turu. Nah, nek kowe ngoneni aku kowe gugahku lah kowe rak ganggu wong nyambut gawe to. Uang kok gawe ane turu. Oh iya. Loh, turu kan nyambut gawe kuwi. Lah iya. Ora ganggu wong turu, ganggu wong nyambut gawe nek ngono kuwi. Oh ngono ta. Wong kok gawe ane turu. Lah kuwi. Oh, pancen bener kan. Lah iya. Kan iso entuk duit nek turu kuwi. Golek impen. Terus tukokne nomor. Metune pira? Tengok oki ku. Nomor to? Iya. Metune pira ku? Telu papat, kadek ini kok telu papat ae. Ora male-male. Dadah.
Fitri, yang kan saking Jatipurno.